Iku kaya pawongan. Yen ngono pawongan kae sing wis gawe temu dadi semene. Pawongan. Mudhun kowe. Ora kono. Pawongan. Ayo mudhun. Sajake kowe ngene karo aku, etok ada ora kowe. Salam kok gendong kok indir kok pikul. Ora kumaksani kowe. Babar pisan aku ora rumangsani kalamunto aku duweni kesalahan. Jalaran aku lagi sepisan iki ketemu lan kowe. Sadurunge aku nang suwi, sapa dadi aranmu? Aku Syekh Maulana saka tanah Gujarat. Kosok bae sapa kecamatan? Aku Rasulullah. Rasulullah. Semolana. Yen ngono kowe sing wis gawe watakku dadi semene iki. Astagfirullahaladzim. Lho yo wae. Kok njaluk kowe duwe pendakwa yen to wetengmu gedhe iki karono aku. Lho wetengmu gedhe kuwi tenane kenapa? Kena aku menteng ngene. Kowe menteng? Iya. Kowe iki prawan, rondo apa duwe bojo? Aku perawan. Prawan kok meteng. Kira tembungane. Yen kowe ora nakal, kowe ora tumindak sedeng, ora nganti kok kowe meteng, mesti kowe seneng melemeran. Aku ora tumindak sing kaya ngono kok. Ing papan ki ora ana sapa-sapa kok kejaba kowe. Mongko sak rampunge aku ngombe banyu ngono ing gendang kae, wetengku dadi semene gedene. Karono wetengmu gedhe kuwi mergo kowe ngombe banyu sendang. Iya. Nganti kowe meteng. Jur kowe duwe pendakwa kalamun aku sing tumindak. Sapa meneh ing ora kowe? Ya ya. Redene ning papan kene sing ana iki mung aku lan kowe. Upama kowe duwe pendakwa, aku kang tumindak kowe ora salah. Jur saiki karepmu piye? Karepku mung siji aku njaluk tanggung jawab. Kowe njaluk tanggung jawab. Iya. Ya, yen pancen kowe njaluk tanggung jawab aku bakal tanggung jawab. Wong siji dalane tanggung jawabku kelawan kowe. Dalane kepiye? Kowe kudu tak rapi. Lah kok penak temen. Aku mau yen kok kudu tak rapi. Lanjur piye wong kowe iki prawan, aku gose jejoko. Ora kuwi wujud tanggung jawab. Lah wujud tanggung jawabku kudu kepriye? Aku njaluk bayi iki lahir nanging ora liwat saka dalane. Tegese prawanku isih wutuh. Rasulullah. Penjalukmu kuwi aneh. Penjalukmu kuwi mukal. Wong ana bayi lahir kok ora metu dalane. Iki rak ya ora lumrah. Mestine yen to bayi lahir kuwi metu dalane. Ya ora edep sing baku. Ning kene aku njaluk prawanku isih wutuh. Bayi iki lahir nanging ora liwat saka dalane. Ya ya. Aku tanggung jawab. Ya. Yen kowe mojokke kelawan aku, kowe mepeti kelawan aku. Aku kudu tanggung jawab. Sak lairipun nang jabang bayi, kowe yo isih prawan, kowe ora gelem dibujuk. Tak saku. Kok sakit? Ya. Ono kae ana buku resik. Munggah nyang buku kae, mbok menawa kanthi kuasane Gusti Allah Taala ing mengkone punang jabang kang kok gimbal kuwi bakal lahir. Muga-muga wae bisa kaya ngono ya sing Maulana ya. Gusti Allah kuwi rasa. Gusti Allah kuwi mau welas, mau wasik marang umat. Entuk pancen penjaluk usaha, aku bakal nyuwun marang panguwasan Gusti. Muga punang jabang sing kok kandhut lahir nanging ora metu
Lah iki nggih mbok salah. Lho. Lah kuwi salahmu dhewe. Astagfirullahaladzim. Rasulullah. Oh, are Ponang Jabang iki mau metu saka ngendi? Metu lempengku sisih kiwa. Metu lempeng sisih kiwa. Yen ngono teges prawanmu wis wutuh. Pancene kaya Lho, reh dene penjalukmu wis tak turuti, teges tanggung jawabmu rak wis rampung. Mula iki lho anakmu timbang. kaya ngono. Aku matur nuwun banget karo sampeyan. Mergo bayi iki wis lair ora liwat saka darane, ning liwat saka lempengku sisih kiwa. Aku sing mau nek izin bayi ateges kawanku isih utuh, saiki mangsa borong, pek-peken bayi kuwi sing mau lair. Dene ana wong wadon direwangi totoan nyawa rikala mbak barake putra. Wis semono tegel ninggalke kelawan anake. Kok mesake temen tole? Ya ora tak silak. Pancen kowe iki titis. Nalika wong tuamu wadon, aku ngerti yen to dheweke lagi ngayahi tapa ngidang. Jaret kang dinggo kasiliring angin njur satmah. Jarit kuwi nyingkap katon wetise mencorong. Komo nganti korut jalaran aku tanpa wawa ngampah krodane ati. Komo tumiba ana ing banyu diombe kelawan rasa wulan. Jebul tukul kowe tole. Ya. Jumbuh kelawan lelakon wong tuamu, kowe bakal tak weni jeneng Kidang Telangkas. Nun sewu. Nggih. Derek Gladiwanu sampeyan iki sinten? Ah, kula Mbok Rondo Taro. Nyai Ageng Taro. Nggih. Nggih dipun Jenengan sinten? Rosek Maulana Mahbibi saking tanah Jagat. Dumugi wonten tanah Pulo Jawi mung kepengin ngupadi kalih sedulur kula Makdum Ibrahim. Kula niki malah bingung perkara Ponang Jabang sing kula pondhong niki. Monggo niki mentas mawon babaran. Lah yen butuh banyu susu terus piye? Apa ya pantes lumrah kok. Bayi arep dimiki wedhus apa sapi ra nggih mboten lumrah. Mangke riyin si Ponang Jabang bayi menika sinten to? Niki anak kula. Anake sampean. Nggih. Panjenengan iki lah kok aneh. Aneh? Wong lanang kok duweni anak. Astagfirullah. Iya, wong lanang kok duwe anak Nggih, iki. gumun. Terus Niku metu mboten ngendi? Lah nggih. Nggih. Niki pancen anake wong wadon. Neng wong wadon kala wau mboten kurun tanggal jawab. Jur piyambake dipasrahke kalian upami lho. Upami si Ponang Jabang kang aran Kidang Telangkas niki kula paringke sampeyan wonten pripun. Waduh, tiwas kebeneran. Aku ning omah ora dibatur. Upama si Ponang Jabang bayi niki panjenengan pasrahke dhateng kula. Nggih. Rumangsa seneng banget lho. Estu Nggih. neng ngaten niki mang tampi lilo legawa ikhlas lair batin si Ponang Kidang Telangkas niki kula pasrahke Mbak Ageng Taro. Ngoten. Nggih. Oh, dados si Ponang Jabang. Terus kuwatir mangke kula badhe paring redana bondo donya kangge ngupakara kaliyan pun Kidang Telangkas. Ngeten nggih, Kim. Sakine Kidang Telangkas lak sampun panjenengan pasrahke kalih kula. Leres. Menapa kepareng kula badhe urun-urun rembug. Badhe lan apa? Niki kula asmane kula tambahi. Arep ditambahi. Nggih. Nyumanggaken jalaran Kidang Telangkas saketaipun sampun dadi anake Mbak Ageng Taro. Nggih, Kidang Telangkas sakniki tak imbahi asma Joko Taro. Joko Taro. Sampeyan
Gendang Telangkas manggone ning Desa Tarup, njur sampean wenehi jeneng Joko Tarup. Nggih, mung kula badhe titip ling sedhi mawon kalih sampean. Napa? Benjang dewasane Joko Tarup niki jodhone mboten menungso lumrah. Nanging jodhone widodari. Assalamualaikum. Wis yen Tarup, saiki niki wis dadi anakku. Ayo saiki niki tak boyong ana ing Desa Tarup ya. Bondo apa nyawa? Nek ngono kowe iki peranganing sambang dalan. Jenengmu sapa? Aku Andal Lokajaya. Padha-padha milih mestine aku luwih abot nyawa. Yen kowe abot nyawa bandamu pasrahke kawan aku. Eman seweman aku ora duwe bondo apa? Ya, kowe aja ngapusi kawan aku. Kowe nggawa bondo sing wilahan cacahe. Sing mapan tenggen. Subhanallah. Emas ana ing bungkul tenggen iki tok milik Lokajaya. Ora bakal cukup kanggo kebutuhaning urip jalanan iki emas mung sethithik. Menawa kowe butuh emas sing luwih akeh, dudu iki Moro Sirana Leo dhuwur kae emas. Tak sawang saka ngisor. Tak unggahi ana wetan dhuwur kae. Jebul wujud emas malih dadi ulang-kaling kularan. Wong kowe mau ngapusi ana. Kowe ora bakal wal saka tanggung-tanggung aku kowe. Jebul kowe pamer kepinteran. Kowe barang sulap ana pengarepan Bandar Lokajaya. Dasare apa Lokajaya? Nalikane iki nduduhake kawan aku. Emas rusak dhuwuring wit kae. Areng tak unggah untuk tak penek. Malih wujude emas dadi kolang kaling woh arep. Kowe rumangsa gelo mergo kowe kecelek. Nalikane tok sawang saka ngisor tetho kae wujude emas. Nanging bareng tok penek saenggo arep kok ranggih. Ilang wujude emas sing ana kolang kaling woing arek. Lokajaya, mestine kowe ora gelo nanging kowe matur nuwun marang aku krana lantaran aku kowe bisa ketemu marang guru sejati. Lokajaya, guru sejati kuwi lelakon uripe dhewe, tuladane kaya kowe. Lelakon iki mau cetha dadi guru sejatimu kang tutur marang kowe. Tembunge kolang kaling. Lokajaya, tembung kolang kaling kuwi mung sasmita tegese gelem kowe eling. Eling karo sapa? Kowe urip krana ana sing gawe urip, ya kuwi Gusti Allah Taala. Mula gelem kowe eling marang sing gawe urip lan manembah marang sing gawe urip. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun.
Gusti Allah kuwi ora nyipta jin lan manungsa kacipta amung supaya ngateti lan manembah marang panguwasaning Gusti Allah. Eling kae sasmitane kolang-kaling. Kolang-kaling wong eren lamun kowe eling gelem kowe leren. Mandhet nglereni budi pakarti candala tumindak kang becik. Lho kok ketemu karo aku sepisanan sing tok jaluk teken iki uga pasinaon urip kanggo kowe. Apa tegese teken gelem kowe takon. Sebab lamun kowe ora ngerti mongko kowe ora gelem takon mesti bakal kesasar. Lamun kowe wis takon saenggo ngerti gelem kowe tekun nindakake kawruh kautamaning urip. Lamun kowe wis tekun nindakake kewajibaning urip ing tembe kowe bakal bisa teka menyang endi bali nyang mulaning urip sumbere urip saka Gusti. Kalamun menungso mati bali nyang panguwasaning Gusti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rak kaya ngono lho kok. Aku ora butuh sesuatu. Najan to kowe ngoceh kaya betet sewu. Ateges kowe senatoni lawan ati. Mula kang saka kowe. Kowe ora bisa wal saka tanganku. Aku jaluk patimu saka tanganku kowe. Tetep ora bakal dipercaya karo sapa wae. Lamun aku ngarani ora jumbuh karo kondangmu Lokajaya. Kalamun wong akeh ngundangake Lokajaya kae brandal tambak boyo, wong sing kendel bocah sing wani. Nanging menawa aku sing ngarani Lokajaya kae menungso kang licik, jirih wedi ing getih krana kuwe ora wani buka marang jati dirimu kang sejati. Arep kok tutup ana rapet, arep ganti jeneng sedina kaping 7 sing ning ngarepku dudu Lokajaya nanging Sahid anak Wila Tirta Tuban. Iki bebayani mung kowe brandal Lokajaya jalanan. Kowe wis ngerti sapa sejatine aku. Lamun to wadi iki kok buka tanggurmu. Wong akeh padha ngeteni yen to Lokajaya kae satenane putra Adipati Wilototo saka Adipati Tuban. Lho Raden Said, kula kang saka kowe. Sadurunge iki mati saka tanganku. Aku njaluk ngaku sapa satenane kowe. Lamun to mengko kowe wis dadi batang, gampang nggonku bakal ngetrake marang keluargamu. Makdum Ibrahim Sunan Bonang. Sakit. Yo kene sawise ngerti marang aku glumbrok pindho kapuk. Kowe lungguh sujud ning pengarepanku. Coba babaren isen-isen ing atimu saengga dadi ucap karepmu piye sakit. Mongso dosa. Dene kula sampun wani kali panjenengan Kanjeng Sunan Bonang. Menika margi kaleresan mungkahipun kula saged pinanggih kaliyan panjenengan. Mila saking menika kula kepengin tobat. Raden Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Tegese tabat lahir batin kaulun bafi'lun. Aku mung sak derma lantarane tobat Sahid kepengin dandan urip nata laku mbilasi jiwa lantarane ngrasuka agama Islam kaya dene sing tak raso Sahid. Kula badhe manut kali kowe bakal tak baiat netepi marang rukun Islam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. wa asyhadu anna Muhammad Raden Syahid Islam. Syahid, ora teges aku ndingini marang panguwasaning Gusti. Muga-muga ketemuku karo Raden Syahid sehingga Syahid tobat lan ngrasuk agama Islam. Disekseni alas tambak boyo kutu-kutu walangatoga. Besok Syahid dadi saka guru ulama tanah Jawa. Tuake pendadaran. Cara ndok didadar, cara mas kue bakal tak leler, kue nindakake lelaku bila si jiwa dan ati. Syahid netepi rukun Islam kang kapindho nindakake manembah salat sembayang wis surup surya kaya ana kali ayo dipuk banyu wundu mengko salat jamaah marang aku pungkasane lelakon Syahid kang biyen lumaku ana ing dalaning peteng saiki bakal lumaku ana ing dalaning pepadang nuju marang kautamaning urip wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi